Ayo Mas Koper untuk Bali sih, kudu ngene teko bar. Tak sawang-sawang kowe ganteng tenan. Ayo. Nalika aku pengen kenalan ning prapatan wonge ayu kenek diregan. Nah iku aku namanya ketemu kata owe karo kancamu mlaku-mlaku karo guyang-guyu ombenane es jus melon karo susu. Saiki aku ketemu gantenge kaya Arjuna, esemane kaya Raden Burisrawa Mas. Senadyan awakku kebak tatoan rata tenan, nanging aku isih duwe rasa sopan. Senadyan awakku kebak tindikan, nanging aku calon jutawan. Wong-wong bagus ojo sumelang, melu aku takjak ngamen ning perapatan. Jaluk HP mesti keturutan, angger gelem ora mangan sangang wulan. Yo Yo Mas Tomo. Tak sawang-sawang kowe ayu tenan. Rasane aku pengen kenalan. Alah apa iya Kenalan. Neng Alah lesehan. ki lho Mas. Wonge ayu Ayu, Mas. nganggo klambi abang. Alah wong Yen wedok ra kok, Mas. kleru aku tau ketemu. Alah yo biyen kae lho Mas, asline. Kok kowe bareng ro kancamu. Alah hooh pelaku-pelaku Mas. Mlaku-mlaku karo guya-guyu. Ya iya genah kae mosok lali to Mas. Obenane es jus melon karo susu. Yo Saiki aku pengen ngrasake kaya pacaran ong neng kene. Sing gantenge kaya Arjuna Mas, esemane kaya Raden Gatotkaca. Walah, Ayo ayu. Mas. awakku kebak tatoan rata tenan, nanging aku isih duwe rasa sopan. Ngono Mas. Cacat Senadyan kuping kebak tindikan, nanging aku calon jutawan. Ya wong-wong bagus ojo sumelang, melu aku takjak ngamen ning dalanan. tenane Jaluk HP Mas Tomo, keturutan mesti ora? keturutan Mas Tomo. Angger gelem ora mangan sangang wulan. Instruksi iki Mbak Yu Semi karo Mbak Yu